Nggih, burlek. Metale gantian. Ganti kabeh punya kabeh. Tong-tong meneh lele. Tong-tongnya. Untuk kentongan deh. Lagu nyere kan ngono. Jadi, Emang mau juta. Kalau juta piro? ya kabeh papat toh. Kabeh kena juta. Masalah piro saiki 300 Masuk petang atus to, Pak. 175. Lu nyere 1 juta 150. Aman-aman. Mampet banget. Oh, mampet adek. Mampet ya. Mampet sama. Itu apa di raket yang kayak loket dulu. Kerak. Aspal goreng. Ya kerak sego goreng enak udan-udan iki. Gorengane sing lotok-lotok. Lah iya. Seger ya. Wis nemu enak saiki gawe wong ngetim ngono kae. Apa unyer iku? Plunyer. Berarti sampean kalah canggih berarti. Kalah canggih sampean berarti. Heeh. Bisa ditiru loh ya. Bisa. Lah wong kono masang perseker kualik kaya iso muni bertahan. Mati. Nah, iya. Di sana sekolah. Apa? WS itu. STM. STM. Itu sitok saurung STM di sini lho. STG apa? SPG kan. Heeh. Baik baru nyatetin ini kerja lho. Kursusnya apa tuh? Iya, betul. Wek sampean wingi ana pembongkar ngono barang ya? Iya tau ganti punyer ngono ya. Nosele sing ora. Nosele kan di setel kono kan jenenge wis kena. Saiki no momen berarti. Oh gini. Tol iki dijajal yo guru nembak ini tok. Dodol saya mau selera kuat. Masih jalan yang kono gelem mas jebor. Tapi wis kempiar ade, gak wis nguyuh ya. Ora maksud kuwi saya gelem yo gak jajan ning kono gelem montor. Mendene
tak ndelok sik. Mumet elek iki ya. Nah, iki seminggu iki kok bongkari mendino ngene tok elek paham iso ya. Gak bongkari ngene iki ngene kuwi enek tandikane. Telur ke bau. Ini iki kok ngono kaya larat ngono. Marah man. Ora lah lewatan man. Terus belah bae. Kali wis sak. Bae mudah dia. Wis pirang puluh tahun teman Pak. Jadi takoni lek taunane. Anak kelas di kelas 3. Kelas 3. Di kelas 3. Yang wedok saiki umure 30 itu 21. Oh, likur ya. Waduh dikok jiko telu. Selawe tahun. Bisa yo melalang buana yo ngarep boro-boro yo lan padha ae. Ngalang-alang arek saiki. Lah iya. Manol barang nek urung enek zaman ojek ngono kuwi. Masa manol manggul sama dhisik Pak, Dek? Iya. Dadi seru rasane Untuk kabeh. entek sawah Surasane ya iki apa-apa. Kebo singkal ya wis. Jos gandos. Lah kowe wis ngene iki ya. Romku kae wis ngene iki sing lor kita tapi